warahmatullahi wabarakatuh. لرضا الله تعالى ولشفاعة رسول الله ولغفران ذنوبنا وتحصيل مقاصدنا ومزيل سيئاتنا وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته ومن انتسب إليه ثم إلى حضرة جميع مؤلف كتب المعتبر خصوصا حضرة مؤلف هذا الكتاب الشيخ العالم العلامة ابن قاسم الهوسي وشيخ العالم العلامة ابن سجل الأسواني وشيخ العالم العلامة إبراهيم البجري وإلى حضرة مشايخنا ومشايخنا خصوصا حضرة مجامع جزولي من يرد جزولي Bagai Zainuddin Jazuli, Bagai Hamim Jazuli, Bagai Fuad Jazuli, Bagai Munib Jazuli, Bagai Mahfud Siraj, wa ila hadrati Syah Ahmad bin Siraj Jambul Borjo, wa ila hadrati Bah Kiai Arwani Amin, wa ila hadratin Bagai Syahroni Ahmadi, wa ila hadratin Bagai Mansur Maskan, wa ila hadrati arwahi wa jadi ya Haji Isban Ma'mun ya Jahlatul Munawwarah ya Haji Nurul Huda Jazuli ya Jahlatul Badriyah ya Haji Mufti Ali Suwaru Kusudi Gus Mamun Kusudi Gus Fikri Pak Manan Pak Mahfud Mahfuz Pak Mahsus wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa jaddatina wa ajdadina khususan hadrati bagi Ilyas bagi Adnan bin Ilyas bagi Abdullah bin Asyam bagi Maimunah binti Madlab bagi Mbak Nyai Azizah binti Marzuki wa bagi Nuruddin Abdul Hadi wa ila hadrati jami' ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususan hadrati ahli kubur min hadhil jama'ah wa man hawlahum min wilayah Kambrid wa ila hadrati arwahi man kutiba fi hadal kirtas Munari binti Muslim Muhani bin Rais, Rafiq bin Ruslani, Agus bin Ruslani, Kasmin bin Wasem, Safruddin bin Muhani, Matori bin Muhani, Solihin bin Muhani, Taimah binti Hawa, Midin bin Hawa, Ratinyo binti Hawa, Nyai Kamah binti Hawa, Nur Sidik bin Lanto, Sumrah binti Sangat, Syai'ulillahi walahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lil mu'minina. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fala hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Gangga ulah hormati para ustad, para sepuh, para tokoh masyarakat. Gangga ulah hormati sahibil hajat, sahibil bait, Bapak Mas Haris, Ibu Amriah ingkang wonten dalu menika sampun kersa nyakaken papan panggenan pasugatan kagem rutinan menika. Mugi-mugi Mas Haris, Ibu Amriah tansah pinaringan berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para bapak, para rawuh, para sedherek ingkang minulya, monggo sesarengan kita ngaturaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kelawan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat salam monggo kita sami aturaken dhateng junjungan kita sami Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita sami ajeng-ajeng syafaatipun lan mugi-mugi kita sami pantes pinaringan syafaatipun
wiwit ing dalam dunia dugi ing dalam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Lawan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin para rawuh para sederek ingkang minulya, alhamdulillah kita sami sampun dugi wonten ing dalam sasi Muharram, salah setunggal sasi ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ing dalam sasi menika Allah Subhanahu wa taala nglarang umat Islam nglampahi perang. Keranten Gusti Allah muliakan datang sasi menika inggih menika sasi Muharram. Lan ing dalam sasi Muharram termasuk ingkang biasa kita lampahi niku wonten ing dalam tanggal 11 Muharram wonten santunan anak yatim, badane bocah yatim. Lah kita sami kedah mangertosi ingkang namine yatim niku napa. Ingkang namine yatim niku bocah sing ditinggal mati bapane. Bocah sing ditinggal mati bapane. Nah niki pertama bocah kaping pindho ditinggal mati bapakne. Bocah menurut syariat niku tiyang ingkang dereng baleh. Baleh menika alamate kathah. Salah setunggale inggih punika keluarnya air mani bagi laki-laki dan perempuan. Haid bagi perempuan, khusus datang perempuan. Terus sampun umur kang 18 tahun. Lain dalam prakteke niku biasane ngangge umur, sebab ningali bocah wis metu mani apa durung niku kangelan. Ningali bocah wis pernah ngetokna getihat apa durung niku kangelan. Akhirnya praktek masyarakat niku nganggene umur. Biasanya lamun SMP niku esi kategori bocah yatim. Soalnya lamun SMP niku mentok umur 15 tahun. Biasanya lamun sampun SMA niku sampun medal saking kategori bocah yatim. Sabenere menawi kita niku jujur kedai dipuntang leti. Walaupun esi umur 13 tahun ditakoni kon wis metu mani apa durung. Namun pengen jujur. Cawadon umur 10 tahun. Walaupun nembe 10 tahun ditakoni kon wis pernah ngetokna getihat apa durung. Lamun wis pernah berarti wis dudu kategori bocah. Cuma kayane durung pati telaten. Bocah kumpulna kabone siji-siji. Bilang gue itu punya saya apa? Uroti. Akhirnya praktek sing biasane niku nganggene umur. Terus lamun ditakoni siji-siji, insyaallah kayane ana sing goro. Soalnya lamun jujur engko ora oleh santunan. Nah niku. Niku nggih pertama bocah. Kaping kali dipun tinggal mati bapane. Berarti lamun ditinggal kabur bapane ora tanggung jawab, bapane ora ngurusi, niku nggih termasuk kategori bukan anak yatim. Ora diurusi nang bapane, ora dinafkahi nang bapane, tapi sebenarnya bapane esi urip, ya niku sanes kategori anak yatim. Walaupun membutuhkan
membutuhkan. Lamun panjenengan santunan judulnya dudu santunan anak yatim, tapi santunan fakir miskin. Lah lamun pandi model santunan fakir miskin, engko malah kangelan panitiane. Nyung daning ora mlebu Pak RT. Nyung daning ora termasuk Pak RT. Nyungnya termasuk wong sing miskin Pak RT. Nyungnya termasuk wong sing membutuhkan. Nyungnya termasuk wong sing kekurangan. Akhirnya panitia bingung. Panitia bingung. Nah ini termasuk masalah bansos yang ngoten niku. Ruwet. Mulane niku nganggene ancer-ancer pertama niku bocah, kaping pindho niku ditinggal mati bapakne, tinggal mati bapakne. Walaupun toh sejatine walaupun anak bapakne luwih membutuhkan kadang. Walaupun anak bapakne luwih membutuhkan. Laka bapakne tapi sugih. Nah niki laka bapakne tapi sugih. Nah niku tetep oleh santunan. Lah sing ana bapakne tapi ora mampu, ya berarti mlebune nang fakir miskin itu berarti termasuk kategori teng mustahik zakat. Sasarane beda malih. Sasarane benten malih mustahik zakat wong sing berhak nerima zakat. Nah niki biasane prakteke wong-wong sing ngoten niku sing merasa membutuhkan biasanya pas santunan ket pada teka, padahal ora mlebu nang data. Pas santunan pada teka, termasuk sing ditinggal mati ibune ya pada teka. Berharap mendapatkan santunan. Lah niku akhirnya panitia bingung. Pandine laka jatah ora dinyein melasi. Nah niki berarti tugasnya wong sugih kuwi berarti engko dipecingi jadi pecingi lewat duit pribadi dudu duit sing khusus kanggo santunan. Nah niki pertama bocah kaping pindho dipun tinggal mati bapakne. Tinggal mati ibune niku sanes. Menawi ditinggal mati ibune niku mboten termasuk. Tinggal kabur bapakne ya mboten termasuk. Bapakne orang ngurusi, bapakne ora tanggung jawab ya mboten termasuk. Ya yatim. Nah niki. Go menawi badhe wonten ingkang dados panitia kedah dipun tegesaken. Soale lamun ora jelas kategorine mangke malah panitia bingung. Lamun kategorine ora jelas malah mangke panitia sing bingung. Akhirnya orang nganggo hukum tapi nganggone perasaan. Sangger nggo perasaan ruwet. Angger nggo perasaan ruwet. Soale engko bakale akeh masalah. Si A melaso. Akhirnya si A dingin. Barang kaya si B ngerti, si B iri. Si C ngerti, iri. Anjoge ora karuan. Niate tak apik tapi anjoge ora karuan karena wis metu saking jalur. Niki. Jadi insyaallah niki malam kumis niki nggih. Malam kumis nih. Nah niki ampun iku masalah lare yatim. Hadirin para bapak, para rawuh, para sedherek ingkang mulya, nglajengaken ingkang pertemuan terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi
wa bi ulumihi fi daraini amin amin ya rabbal alamin. Wal amalu lan penggawean al kasiru kang akeh. Wal amalu lan penggawean al kasiru kang akeh al mutawali kang nuli-nuli opo amalul kasir kasalasi khutuwatin kaya telu piro-piro jangkahan amdan iku sengaja kana ana opo dalika mangkono gerakan mangkono amal au sahwan utawa lali. Amalu ana penudaya amal al qalilu kang setitik iku fala tabdulu mangka ora batal apa sholatu sholat bihi kelawan amal qalil. Lajeng perkawis ingkang batalaken sholat inggih punika nglampahi pekerjaan ingkang kathah, nglampahi pekerjaan yang bukan termasuk rukun sholat. Gerakan yang dianggap banyak itu 3 kali gerakan berturut-turut, baik sengaja atau tidak niku saged membatalkan sholat. Kukur-kukur nganggo tangan ping 3 berturut-turut walaupun refleks tetap sholatnya batal. Walaupun refleks tetap sholatnya batal. Bisanya tetap batal karena membuktikan bahwasanya kita itu glambyar ing dalem nalikane nglampahi sholat sampai nglakoni 3 kali gerakan di luar sholat berturut-turut niku berarti kita glambyar. Mulane walaupun kelalen, walaupun ora sengaja tetap dihukumi batal. Lah lamun pan kukur-kukur ing dalam salat carane pripun? Lamun pan kukur-kukur ing dalam salat niku carane sing gerak jari mawon. Menawi sing gerak niku jari niku tidak membatalkan sholat walaupun ada 3 kali gerakan berturut-turut, sebab jari niku termasuk anggota cabang bukan anggota inti. Jadi yang membatalkan itu anggota inti bukan anggota cabang. Jadi misalkan sing gatel sirahe jenengan gerakaken tangan maring sirah terus mandeg, sawise mandeg sing gerak jari ini. Kukur-kukure aja kaya kiye. Namun kukur-kukure kaya kiye ping 3 niku batal. Tapi nempel disit maring sirat lapakane sawise niku sing gerak niku jari. Nah niki mboten batalaken salat karena sing gerak niku bukan anggota inti tapi anggota cabang. Mata ketika sholat kan bergerak, lirik kanan, lirik kiri, melirik ke atas, melirik ke bawah. Niku mboten batal walaupun berturut-turut karena mata termasuk anggota cabang bukan anggota inti. Ilat, namun sholat misalkan jenengan sholat ilatnya milet-milet. Nah niku walaupun 3 kali berturut-turut boten batal sebab niku termasuk anggota cabang bukan anggota inti. Tapi lamun niate niku dolanan pengangguran salate batal. Niate dolanan alias pengangguran tidak ada keperluan maka salate batal. Niki ya. Amdan kana dzalika au sahban.
Termasuk nalikane baruku niku kan itidal. Itidal, pas itidal niku ya tangane sing anteng aja sampai oyak-oyak aja sampai kampleng. Mulane dipundhawuhaken lamun sing tangane jlutak nalikane itidal sedakep. Nalikane itidal sedakep lamun sing tangane jlutak. Dadi ora oyak-oyak pas itidal. Langsung sedakep sih. Pas itidal langsung sedakep. Dadi tangane ora oyak-oyak. Lamun tangane jlutak. Lamun tangane niku ora gelem anteng. Niku wonten sing dawuh ngoten niku kanggo menghindari melakukan gerakan di luar sholat sebanyak 3 kali yang efeknya bisa membatalkan sholat. Wal hadasulan hadasalah zoro kang cilik wal akbarulan gede. Wal hadasulan hadas ala zoro kang cilik wal akbarulan gede. Hadas di dalam sholat niku saged membatalkan sholat. Walaupun metune ora sengaja. Tetap sholatnya batal. Biasane sing metune ora sengaja niku biasane entut. Kadangkala saking akeh gas ning jerone weteng ujug-ujug metu dhewek bes. Utawa wong sing beser. Sing nguyuwe cret-cret niku ya kadangkala ngoten niku. Ora sengaja ana uyuh, ana air seni sing metu cret ngoten niku. Nah, lamun wonten tiyang sing ora bisa terbebas dari hadas selama waktu sholat. Jadi waktu sholat niku kira-kira 5 menit ya. Menawi wonten tiyang ora bisa terbebas dari hadas selama 5 menit, berarti tiyang niku termasuk kategori faqidut tahurain. Kategori daimul hadas. Jadi gambarannya daimul hadas niku dia tidak bisa terbebas dari hadas sekadar waktu sholat. Nah, daimul hadas niki tata cara sholate niku ora oleh dipedhot antarane wudu karo sholat. Ora oleh dipedhot antarane cewek karo wudu ora oleh dipedhot. Jadi dibersihin dhisik, bar dibersih disumpel. Bar disumpel wudu. Bar wudu langsung sholat. Walaupun nang jerone sholat ngetokna hadas niku sholatnya tetap sah. Niku daimul hadas. Karena apa? Karena dia tidak bisa terbebas dari hadas selama waktu sholat. Sekedar waktu yang bisa digunakan untuk sholat. Maka model sholatnya seperti tadi, tidak boleh ditunda-tunda. Kalau orang yang normal kan wudu jam 1:30, sholatnya jam 1:30 ora masalah. Utawa wudu isya kanggo sholat subuh, ya mboten masalah. Bar sholat isya ora batal sampai subuh, misalkan. Berarti ora kuyu. Ora nguyu, ora turu. Langsung kholwat sampai subuh. Tapi kholwatnya ora karena lari dari kenyataan. Kholwatnya ora karena lari dari kenyataan. Kholwat lari dari kenyataan malah dosa. Dengan anak bojo, anaknya wajib nafkahi, bojone wajib nafkahi.
karena jenengan pusing orang duwe duit orang duwe pegawaian akhirnya uzlah nang jerone gua yang pan uzlah pan kholwat pan madhep mari Gusti Allah bojo karo anake ditinggal niku dudu kholwat arane tapi lari dari kewajiban apa rupane nafkahi bojo karo nafkahi anak atas nama kholwat nafkahi bojo karo anak ditinggal berarti niku kholwat sing boten bener kholwat sing boten leres. Nah niki jadi walaupun wudu salat isya kanggo salat subuh yang boten nopo lamun tiang niku normal. Nah ini tapi lamun daimul hadas tidak boleh ada jeda, harus langsung bersesuci langsung wudu, baru wudu langsung sholat. Nah itu pada saat sholat walaupun dia mengeluarkan hadas sholatnya tetap dianggap sah. Jadi sumpel nganggo apa? Sumpel nganggo kapas. Kapas. Apa sing disumpel bolongan niku? Bolongan sing kanggo ngetok hadas. Dalam? Bisa dikarati? Pempes. Tapi bolongannya kudu ditutup. Bolongannya kudu ditutup. Kok dilapisi plastik es. Kok dikarati. Masuk. Nah, ini nah, mudah-mudahan kita boten ngalami sing ngarane daimul hadas ngrekasa. Daimul hadas niku rekasa. Wa hudusun najasati lan anyar tumekane najis allati la yufa niki allati la yufa najis ingkang boten dipangapura. Walau waqa'a lan lamun tumiba ala saubihi ngatasé pakaiane sakes. Apa najasatun najis ya bisatun kang garing panafada nuli ngipat-ngipatna sapa sakes ing najis. Panafada nuli ngipat-ngipatna sapa sakes saubahu ing pakaiane sakes halan ing dalem sak nalika lam tabtul mongko ora batal apa salate sakes. Pada saat salat kejatuhan najis maka salat kita batal apabila najis yang jatuh itu najis yang tidak dimaafkan. Najis yang tidak dimaafkan. Nah, najis yang dimaafkan itu najis yang seperti apa? Najis yang dimaafkan itu pertama kalau najisnya sedikit itu termasuk najis yang dimaafkan. Yang kedua najis yang sulit dihindari itu juga najis yang dimaafkan. Gambaran sulit dihindari bagaimana? Gambaran sulit dihindari niku panjenengan sholat nang tempat sing tidak pernah sepi dari najis dan tidak ada tempat lain selain itu. Dan tidak ada tempat lain selain itu. Setiap 30 detik ana manuk nembelek. Misalkan setiap 30 detik ana manuk nembelek. Tulilah ke tempat maning sak liyane nengkono. Lakat tempat maning sak liyane nang kono. Maka itu termasuk najis yang dimakfu. Kemudian najis yang dimakfu lagi adalah najis disebabkan karena jumlahnya sedikit. Nah, sedikit atau banyak ukurannya apa? Yang paling enak ukurannya adalah umumnya manusia. Lumrahe wong ngarani akeh apa titik. Lamun umume wong ngarani akeh berarti najis dianggap akeh.
lamun wong ngarani titik berarti najis kuwi dianggap satitik. Contoh, jenengan salat. Posisine jenengan niku wudunen. Wudunen. Berarti pas salat niku ditutupi dhisit to wudune. Ditutupi dhisit nganggo misalkan hansaplas. Ngaten nggih, hansaplas. Jebule wis ditutupi nggo hansaplas tetep ana sing mrembes. Rembesane kuwe mau sampai tembus maring sarung. Lah, tembus maring sarung kang katon. Kadang kala ana sing dlemoke akeh, kadang kala ana sing dlemoke satitik. Nah, satitik akeh niku ukurane apa? Ukurane lumrahe menungsa. Amun satu titik niku dianggap satitik. Umume wong mesti ngarani satitik. Nah niki, lamun ukurane kaya koin semono duit, umume wong piben ngarani. Akeh apa titik niku? Akeh. Nah niku termasuk malih jenengan lagi sholat ngeplak. Nah, orang sengaja ya, anggar sengaja tak batal. Orang sengaja ngeplak lemut. Orang sengaja ngeplak lemut. Plak terus anak getih sing glewer. Lah niku deleng glewerane akeh apa setitik. Lamun setitik niku berarti dipangapura, lamun akeh berarti boten dipangapura. Nah niki, jadi najis yang tidak dimaafkan. Kalau najis itu dimaafkan, berarti sholatnya tidak batal. Ampun. Nah niki wonten kasus, nalikane sholat ketiban najis. Terus najisnya niku gak garing. Ketiban najisnya niku gak garing. Kemudian secara langsung najis itu kita buang dengan cara menggerakkan pakaian kita. Yang digerakkan itu pakaian. Jangan yang digerakkan najisnya, tapi yang digerakkan itu pakaiannya. Maka lam tabtul sholat kita tidak batal. Tapi syaratnya kita tidak sholat di masjid. Kalau kita sholat di masjid, ya mending sholat kita yang batal daripada mengotori masjid. Utawa sholatnya ning jero omah. Bisa nih mushola karo masjid beda. Mushola statusnya karo masjid sangi sore. Lebih mulia masjid daripada musola. Buktinya apa? Buktinya musola ora kena kanggo itikaf, tapi masjid kena kanggo iktikaf. Jadi musola kados mriki niku kaya musola sing jero omah hakikate. Cuma bedane lamun sing jero omah niku gene pribadi, lamun sing kene iki kados dene niki dene umum. Padahal musolane bedane sing siji kanggo umum, sing siji kanggo pribadi. Nah, sing beda maneh niku masjid. Masjid niku saged kangge iktikaf. Nah ini wahudusun najasabi. Wangki syaful aurat lan kebukane aurat amdan kelawan sengaja. Membuka aurat dengan sengaja pada saat sholat. Fa'in kasyafarihu fasatarha fil halam tabjul sholatuhu. Apabila yang membuka aurat kita adalah angin, ini contoh sing boten sengaja terbuka, tersingkap aurat karena ada angin yang lewat, kemudian langsung kita tutup, maka sholat kita tidak batal. Maka sholat kita tidak batal. Nah niki, lamun sing buka wong kepiben.
Lagi sholat ana wong pengangguran jenengan aurate dibuka. Lamun ora bisa langsung ditutupi ya jenengan sholate batal. Bisa ora langsung ditutup, ora bisa ditutupi karena cekeli bae sih. Pan ditutupi cekeli bae sholate batal. Utawa ditarik kucing. Lagi sholat sarunge ditarik kucing ya. Tarik kucing sampai loro tarik mancing ora bisa ya maka sholate batal. Salat batal. Wa tahyirun niyati lan oai niat kaayan ya al khuruja minas salat. Kemudian berubah niat seperti niat keluar dari salat. Nah niki termasuk nggih jenengan niku duweni prasaku ning jerone salat. Dene prasaku ning jerone salat. Lagi ning jero salat jenengan prasaku nyung durung wudu piye? Prasaku nyung durung wudu. Nah niku berarti termasuk kategori tahyirun niat. Prasaku durung wudu. Gantungaken batale salat. Jebule ya durung wudu temenan. Walaupun durung ngerti sak nyatane langsung salate dihukumi batal. Utawa ngo sarung. Yen krendek prasaku sarung ge bolong karena rokok. Iku namanya tahyirun niat. Prasaku sarung ge bolong karena rokok. Barang bar salat ditiliki. Jebule ora bolong, berarti salat ora batal. Padahal pas mikir ngoten niku termasuk kategori tahyirun niat. Sebab niate wis berubah. Jenengan gantungaken batale salat kelawan sesuatu. Rasaku nyung sarunge bolong. Berarti gantungaken batale salat dengan terbukanya aurat. Ternyata bar salat ditiliki lah kasing bolong. Alhamdulillah, berarti nyong salate aman, salate nyong ora batal. Padahal wis batal. Karena apa? Pas ning jerone salat kowe mikir kaya kowe. Gantungaken batale salat kelawan sesuatu. Lah niki tahyirun niat. Niate berubah. Berubah. Nah niki teng mriki contohe kados dene niat keluar dari salat. Wastidbarul kiblatilan mungkuri kiblat kayaj alaha khalfa dhuhrihi lan mungkuri kiblat kayaj alaha kaya nyentang nyediaken sapa sas ing kiblat khalfa dhuhrihi ing dalam mburine gegeresa sakes lagi salat ana sing malik sing mone madhep ngulon dadi madhep ngetan niku sing mone madhep ngulon dadi madhep ngetan niki niku salatipun batal iki hatta law harafa insanun qahran anhu batalat salatu walau adan qurbin dzalika walaupun ana sing pengangguran diingserna sing mone madhep ngulon dadi madhep ngetan ini walaupun jenengan balik madhep ngulon niku salate tetep batal karena niku jarang terjadi. Lah niki monggo dikemriki menawi ingkang badhe tanglet Nyuwun sewu setelah nyuwun sewu. Badangnya kapan? Dengan batal sholat yang bergerak 3 kali itu waktunya dari takbiratul ihram sampai salam apa ada lagi satu gerakan dalam gerakan sholat? Melakukan gerakan di luar sholat 3 kali berturut-turut. 3 kali berturut-turut. Kalau baru 2 kali kemudian berhenti, berarti sholatnya belum batal. Pas Fatihah gerak 2 kali berturut-turut. Terus pas ruku gerak 2 kali berturut-turut. Dan itu sholatnya mboten karena belum 3 kali.
Isi tidak ada terus sembahyang Jumat. Barang Misalnya mau terus tiga sembahyang kali Jumat sih, Gus. tengah-tengah. Terus ini di Orang bisa duit, itu kan Gus. jelas batal loh dan. Ya. Tapi- Tapi kan belum bloker. Iben Ini kan sembahyang Jumat tengah-tengah. Iya. Terus kan yang tembakan kayak ini idenya orang banyak wudhu kan jelas batal loh ya. Iya. Tapi lo kan nyumpah numpak kemarin gue. Nah itu udah sisa loh. Niku jenengan namine tahawun fil ibadah, talaub fil ibadah. Dolanan ing dalam ibadah. Wis ngerti ora duwe wudu salat. Niku arane dolan lalen. Kelingane barang salat ya. Iya keling idenya Berarti ora kelalen no. Ora kelalen. Pas kelingan jenengan kudu batalna salate. Namun diterusna salate jenengan arane dolanan. Ora duwe wudu tapi tetep nglakoni salat. Niku arane dolanan ing dalem ibadah. Lah carane piben? Carane jenengan pura-pura nutupi irung ben ngartine mimisen. Dadine metu ke ora isin. Pura-pura nutupi irung ben dikira mimisen dadine metu sing masjid ke ora isin. Walaupun nabrak wong sholat. Ora apa-apa walaupun nabrak wong sholat. Pokoknya dikiranya kas ngentut. Angger nutupi irung dikirane mimisen, dadi ora pati isin. Tapi lamun ora nutupi irung niku dikirane pas kentut kan isin. Nah, nutupi irung endak dikirane mimisen. Ayo di sembahyang mata ilak ini sih piye? Iki lamun lirak-lirike dolanan salate saged batal. Lamun lirak-lirike dolanan niku salate saged batal. Tapi lamun lirak-lirike niku karena refleks misalkan ya, nah niku makruh. Makruh niku. Lirak-lirike karena refleks, tawa kedap-kedap. Tapi kok ora dolanan niate pancen refleks, pancen kaya kue. Nah niku makruh karena termasuk hal-hal sing bisa ngurangi tumakninah. Hal-hal sing bisa ngurangi tumakninah. Punten Ustaz, Pun pan salat keder ora ulur kidul wetan kulon nek anggone perasaan. Nah niku pripun Ustaz? Wis pisan. Pindone lagi salat tiba-tiba gedange ngadeg. Subuh. Lentik. salah setunggale syarat salat inggih punika madhep kiblat. Pada saat akan sholat kita harus bersungguh-sungguh dalam menentukan arah kiblat. Harus bersungguh-sungguh dalam menentukan arah kiblat. Ketika kita sudah bersungguh-sungguh dengan menggunakan alat, dengan menggunakan kompas, atau zaman sekarang menggunakan HP, terus kita sholat, maka sholat kita dianggap sah. Sholat kita dianggap sah. Nah, kalau posisinya tidak ada alat sama sekali bagaimana? Hanya menggunakan perasaan. Hanya menggunakan perasaan. Dan itu termasuk kategori darurat. Karena wis laka alat sama sekali kanggo nentukna arah kiblat. Lamun syana matahari kan mending. Peruh etan ulon. Lamun syana arah matahari urung etan ulon lor kidul mending. Nah, gambarannya pas mendung berarti ya. Ya gambaran. Mendung lah. Wis kok ora ngerti. Mendung. Ngalor ngidul ngetan ulon ora ngerti lah ya. Nah, niku berarti kategorine wis darurat. Wis ora duwe alat, ora duwe kompas, ya wis ngoperasaan bae ora apa-apa karena termasuk kategori darurat. Tapi lamun kategori normal mboten nangsal ngangge perasaan. Aku naning kan. Gedang itu, gedang bunyi jawab. Gedang bunyi jawab.
Gedang itu goreng apa tiga kan? Ada tegor. Nah niku gedang niku termasuk anggota cabang. Cabang. Nggih. Jadi walaupun jengat 3 kali berturut-turut buatan masalah. Sing penting buatan dolanan nggih ya. Harus dolanan iso betah. Dolanan. Matur nuwun Pak. Wis pada. Ini bisa lihat. Buat sembarang ini wis kabeh dinggo kepribe kan jumlah kudu nempel ki jebli. Boten napa-napa soal gawe masker. Kan sing syarat nempel kan niku batuk. Bisane irung nempel, karena anggere irungnya nempel berarti batuknya nempel. Jadi orang masalah. Walaupun nganggo masker. Batuknya ditutupi. Koyo. Kan iku sing mboten nangsal. Batuknya ditutupi niku sing mboten nangsal. Batuknya ditutupi sing dimaskeri batuknya niku sing mboten nangsal. Iya, lho. Ampun nggih. Atur mawon mugi-mugi manfaat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله رب العالمين شاكرين لله من حمدا يا نعمك في مسجدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها واغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا واغفر للمشايخين ولإخواننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إلهنا علمك كافنا نسألك فينا بحق الفاتحة سؤالا وكرامك كافنا المغفرة أكرمنا بحق الفاتحة فيما قلنا حصل ما في تدبيرنا. اللهم بارك لنا في علمنا، اللهم بارك لنا في تعلمنا، اللهم بارك لنا في أزواجنا، اللهم بارك لنا في أولادنا، اللهم بارك لنا في أرزاقنا، اللهم بارك لنا في جميع أمورنا من أمور الدين والدنيا والآخرة، خصوصا بأمرنا هذا في طلب علمك. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اجعلنا وأولادنا وأهلنا وذريتنا وتلاميذنا وجماعتنا من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والدير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.